Engko bengi semifinal Mas Sandra kajojo tak kon ngobani kene wae. Dadi rasa tak ngepoti Pak Kulon. Jarene Argentina Pak, nek pindah Prancis. Bapak banteng setir kok. Sing tak rembuki bal-balan lho Pak. Di balapan. Lah iya. Kok lah tak banteng setir barang. Maksudnya bapak kuwi pindah dadi seneng Prancis lho. Lah wong Prancis mainnya apik lho. Tur rapi. Pokoke Prancis engko bengi kudu menang. Nek ndalah kalah piye? Pokoke Prancis kudu menang. Bapak kok ya pancap ala guna ya ta? Kula nuwun, Pak. Arep bal-balan to, Kang? Jenengane pripun ta, Bu? Lah piye to, Kang? Lah wong kula genah mriki kok takoni arep bal-balan apa ora. Lah apa aku sih salah? Nggo salah. Salahku ning ndi? Mergo kula mriki niku ora arep bal-balan. Lah kowe rene arep ngopo? Ajeng ngejak rembukan Pak RT masalah bal-balan. Lah, ya ndene yo ngrembug karo bal-balan piye padha wae. Nggih beda lho, Bu. Lah yen kula mriki arep bal-balan, barange jenengan iso pecah kabeh lho. Lah kek terus gawange arep dikek ngendi coba? Percuma, Bu. Percuma piye? Lah yen kula bukan kalih jenengan, ya ora enek gunane. Lah saya aku jagongan karo kowe kaya jagongan karo wong edan. Loh, berarti awake dhewe wong loro padha edane lho, Bu. Ya ora, kowe wae. Ah, nggih boten saged. Lah iso piye? Lah yen kula edan, terus jenengan wangsuli, berarti jenenganan katut edan. Kok iso? Lho kene ngerti wong edan kok diwangsuli. Pokoke kula mengke ajeng usul kalih Pak RT masalah semifinal mengke dalu. Gandeng Pak RT ku durung rawuh. Kowe kandha karo aku, engko tak sampaikan. Lho boten sakit lho, Bu. Kok mengke ndak malah beda arti. Ya nek kowe WA dhewe wae. Wah, ayen WA-ne iku bahasane tulisan beda lho, Bu. Mengke ndak malah salah tampa. Wis kowe iki manusia terumit di dunia. Dan pokoke mengke yen Pak RT pun kondur, yen jenengan ajeng ngabari kula manggoleki. Oh, ora genep. Is. Apa Mas? Aku tak takon kowe ya. Takon masalahnya apa? Prancis karo Maroko pilih ndi? Iki masalahnya apa niku? Semifinal Piala Dunia. Wah, kula mboten ngerti lho Mas. Misal milih ngendi? Nggih mboten milih kabeh. Wah, wis sedang milih ya. Sik ta Mas. Kula iki mboten ngerti bal-balan lho Mas. Tur meneh nek kula milih ajeng napa? Kanggo pertimbangan bae. Walah. Napa wae? Maroko karo Prancis. Kula milih Maroko Mas. Kok Maroko tok is? Nggih ngawur wae. Lagi piye to is mosok yo milih Maroko. Sing piye nggih jenengan niku lho Mas. Lah apa? Wau kan milih, bareng kula pun milih kok. Itu aku. Oh, gas. Prancis kuwi luwih apik timbang Maroko. Kula mboten ngerti bal-balan lho Mas. Iki usume iki Piala Dunia lho. Paling ora ku ya awakmu iki melu menyongsong ngono lho. Oh, ora mudeng piye iki. Somong apa ta yar. Wari-wari apa? Ayar. Apa JJ? Jadi apa? Gaji. Apa? Sik Mas. Jenengan kok bisa milih Perancis sih?
Sebabnya apa, Mas? Loh, dari segi pemain, ini apik Prancis is. Striker enek Mbappe. Griezmann, ya tak Dembele. Beke jenenge Pavard lho, jos wis. Sip ta. Berarti sampean kuwi wawasan kebangsaane kurang luas, Mas. Kok iso? Mboten milih Maroko Hubungane kuwi apa? dari Sabang sampai Maroko. Apa meneh? Tak omongi mon. Apa? Aku ini tak mat-mate jebule ya, kaya Mbappe to. Kowe, Mbappe. Kita jangan baik. Iki nek omongane iso sudah ngono to lho. Iki kenyataan lho mon. Nyata nek ngabusi kowe iki. Sawangen iki lho. Ya. Iki aja mimpi to le, nek iki ngurus laundry. Mbappe pemain bal terkenal. Lho, aja salah mon. Meskipun aku kuwi buruh laundry. Ning ya ana gunane kanggo Mbappe lho mon. Lah, cah kok tekan ndi to kowe. Yen lah yen aku kuwi buruh laundry. Yen Mbappe kuwi kan ora mungkin kok arep laundry dhewe, arep ngubahi dhewe. Wong dheke wong sibuk. Duh, ini parah ini. Lah ya nek Mbappe arep ngondreke apa ya arep tekan jasa pelayan publik ora mungkin to. Kowe iki lho. Kowe iki rasa ndak banding karo Mbappe sing pemain terkenal. Uripmu ala kowe kaduan. Kaduan piye maksudmu? Ngono lho ya, ade wong loro iki. Nek tak ibaratke kewan. Aku iki kucing, kowe iki ayam. Lah ya padha wae. Ya beda to lek. Lah kok iso? Iya no, aku kucing jadi kucing anggora. Anggora. Nah itu lho maksudnya kucing anggora. Ngerti dhewe to kucing anggora iki. Mesti apik. Kucing anggora iki nek turu mesti karo juragane. Wah, ya anget lho. Juragane ayu. Kuwi lagi turune, urung mangane. Dan jelalae juragane mangan bakso. Kucingnya mesti ya mangan Bakso, juragane mangan daging. Kucingnya mesti mangan. daging. Nah, enak to. Enak ayam. Turune ndi? Nang kandang Jopo apa jero? jaba. Nek panas, Ya kepanasan, nek udan, ya kodanan. ora masuk angin kuwi. Keroki. Ayam kok keroke brodol kabeh ngene piye to kuwi? Iya ayam. Pak kandhani ya mon. Kucing karo ayam. Kuwi sih unggul ayam ya mon. Iki piye to ya wis tak critake ngarep to. Keunggulane kucing iki luwih akeh kok mesti ayam. Ayam kok ngendi kuwi? Butekke apa piye? Kowe ngerti apa ora? Mlebu ning warung kae, wong pesen mie ayam. Ngerti kowe mie ayam? Nah, tumon kowe mlebu bleng Pak mie kucing. Tahu krungu? Tapi kucing kan ya enek kae, nasi kucing kae. Alah, sego kucing kuwi regane nggur eleh sak bungkus Rp2.000 bandinge nggur sak imit. Malah menang mie ayam tok kowe. Nasi ayam geprek mon. Lho, luwih larang. Kowe tau to mon? Nasi kucing geprek? Ya enek. Kandhani kok. Aku ya ukur kuwi tok iki. Oh, cah iki aja nyepelek kowe. Kowe ngerti, Bro? Gedung-gedung bertingkat kae mon. Kuwi diawali saka cakar ayam mon. Ora enek nganggo cakar kucing iki ora enek. Lho, aja. Kowe ngerti ora? Wong sak desa biyen sedekah bumi kondangan. Kuwi gaene kuwi ingkung ayam. Ora enek ingkung kucing. Kuwi. Lah, ini yang saya tunggu-tunggu. Nunggu kok ora ning kene. Lah pripun to? Sing jenenge nunggu kuwi ya kowe ning kene, nek kowe teko ngono kuwi jenenge goleki. Nggih, monggo sak kersane jenengan. Kowe rene ngopo? Lho, Pak, lho. Pripun? Nek aku nonton terus ngopo? Prancis lho, Pak. Iya, aku ngerti. Terus piye? Lah genah mengke dalu semifinal lho. Aku yo ngerti nek kebengi semifinal. Terus ngopo ngono lho? Ngeten lho, Pak. Saumpami mengke dalu niku diadakan nobar ngoten pripun? Benaran usulmu genah. Lah napa biasane ra genah to, Pak? Yang genah remuk. Soale
jago kula mengke bengi main lho. Jarene jagomu Argentina. Kula niku mencoba anti mainstream, Pak. Kathah sing jago Argentina. Ning kula luwung jago Prancis mawon, Pak. Nek anti mainstream kuwi ora jago Prancis ning jagone Maroko. Lah kula ora seneng Maroko niku enten sebabe kok. Tapi apa? Sebabe Maroko niku mboten enten 7 keajaiban dunia, Pak. Nek pilih Prancis, ada 1 keajaiban dunia. Menara Eiffel. Nggih. Dhuwur, Pak. Nggih. Lah monggo bengi nobar arep nang ndi? Nggih kula manut, Pak. Teng mriki nggih mboten napa-napa, teng aula nggih oke. Wis, nek mengko baru ndo tulung TV-ne cepat-cepatno. Lah ngangge TV-ne sinten? TV ku wae nek. Lah yen omah sing cedhak aula niku kan nggih kula to, Pak. Mending ngangge TV kula mawon. Wong kula nggih pun duwe STB lho. Oh, oke. Dadi ngeten, Pak, den ketok regeng. Ora nganggo tatoan lho. Buset, wong ngomong durung rampung kok mesti senengane medhot lho. Wis piye bacokno. Lah ngeten, Pak. Kula tak nyepake teknis nobare. Jenengan nyepake konsumsine. Lah yo oke nek mung konsumsi. Oke, lah niki mungkin ngeten, Pak. Konsumsine niku catering. Terus ngangge acara seremoni riyen. Lah bar niku terus musik-musikan. Dadi ben ketok regeng, Pak. Wah, nek iki ora mutu kowe. Lah mungkin to cateringe jenengan mang telepon sik dadi mungkin kersane dikirim. Terus jenengan kalih mang nyuwun tulung Didik kan golek musik-musik akustik, Pak. Yo nek carane ngono ora mutu kuwi. Aku karep nobar penuduh mantu. Loh, awake dhewe niku ya ben ketok ngetren ngoten lho, Pak. Nobar ning rasane kaya wong ngunduh mantu. Lah, ora iso wegah nek kowe ngono. Sapa nggih pun mengke nobare kula gawe situasional mawon. Ora nobar ora paten. Mengke tumut nobar nggih Pak Dewan. Nobare ning ndi? Ya teng omahe Pak RT to. Lah kok ora waro-waro to? Pokoke nobare niku kula gawe situasional, Pak. Nobar kok situasional kuwi piye to? Lah wong usul kula radiasi lho, Pak. Mula kula duwe karep kula gawe situasional mawon, Pak. Lah kowe iki ngawur kok. Nek ora di-ACC mbok wis ora sah. Wah, kula beto sakit, Pak. Semifinal niku momen spesial lho. Masa ora di-ACC, mula gawe situasional. Niku sing penting mengke merapat langsung nonton ngoten mawon. Ngono kuwi jenenge ngawur. Pak RT ora ACC iki mergo usulmu kuwi ora jelas. Lho, nggih jelas lho Pak Kliwon. Wong karep kula niku nggih mengke nganggo catering. Terus musik-musikan sik riyen ben ketok eksklusif, Pak. Jelas. Jelas tenan iki kandhani ya. Jelas ngawure. Pokoke mengke nek ajeng nobar langsung merapat ngene Pak RT mawon, Pak. Menurut kok kan? Aduh. Aku kok malah lalu ngandani bocah-bocah nek nobare ngene Pak RT piye to? Oh. Share ning grup wae. Mohon perhatian bahwa nanti malam ada nobar di rumahnya Pak RT. Dan mohon maaf karena konsepnya situasional. Terima kasih. Lagi dimulai. Hehe. Saatnya nonton sang juara Prancis
unggul di lapangan. Aduh, malah uglangan piye terus.